Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim isqala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin. Qala hal yasma'unakum istatuna aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macano alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Dadi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim. Wa dalu lan ten ke badal minggu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala labihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim labihi maring bapak Ibrahim qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe mata budi, mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau bodoh jawab sapa kaum nak budu asnam. Nak budu nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu bodoh jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak budu asnaman liya'tifu supaya bodoh ngatofno sapa kaum ali ngatasi dawuh fanadzalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rina ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al uquf lailan wa nahar bihi ay bil uquf lailan wa nahar manane itikaf temuripun dosen. Qala dawu sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una apa padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Istatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abad tumum lamun nyembah sira kabeh ing asnam. Awaya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak buturum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati apa ya krungu napas kowe donga kalau padha jawab sapa kaum bal wajadna balik metuhi kita abana ing pira-pira bapak kita badali ka ing hale kaya mengkon-mengkon ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna sapa bersune mislah ngene iki ngono mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kowe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innakum aduwwun. Mongko sak temne kabeh wa aduwwun musuh li kedue ingsun. Kabeh musuh kula kudu tegese ora nyembah ingsun hukum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abudu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa alladzi khalaqani fa huwa yahdi. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mengkote ladzi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladhi lantat wa kang teladi yutimu ning ngeke imangan sapa ladi ning ingsun waskine lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladi ning ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun fa wa mung teladi ku yaswini iku marekno sapa ladi ning ingsun. Waladhi lantat yumitune kang matekno sapa ladi ning ingsun semua iki mongko nuli muripno sapa ladi ning ingsun. Waladhi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayafira ento nyepura sapa ladi ning ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya mati ning dalem dinane pembalasan ayu jaza itu isi dina kualas. Rabbi tu pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wa al-hikmi lan kula aturi nepmokno panjenengan. Ni ingsun bisolihina kelan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alan damel panjenengan limaring ingsun lisana sidqen ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalam wong sing sawise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teko sapa ladina badhe sawise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Wa'alan kula aturi damel panjenengan ingsun miwarasati jannatin naim saking pewaris-waris warga naim. Emiman tegese setengah saking wong yuk toha kang den paringi sopman ha ing jannatin naim.
Waghfir li abi innahu kana minadh dhalin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satene abi ku kana ana sapa abi minadh dhalin setengah sing sesat kabeh. Di antatu bagambar utawa maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fataghfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayyana sedurunge ento jelas lawu kedue Ibrahim wa ana satemene abuhu anahu anak abahu iku aduwwul lillah iku musuhe pangeran. Kama koden perkara dikira kang disebut apa fi surat Ibrahim dalam surat Baroah. Wala tuksini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhuh tegese mempermalukan panjenengan ingsun yauma yaqasuna ing dalem dinane den bangkitna sapa ngakeh inasu tegese bangkitna sapa manusa. Ainas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banun. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaati apa malu apa dunya wala banun pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man tekatine wong atakan suwan sapa man Allah ing apa bikul bin lan ati salimin kang selamat minasyirki sanging kemusyrikan wan nifaqilan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabil mukmin iku atine wong mukmin fa innahu yanfa'u dzalik fa innahu mongko sak temne iki qalbul mukmin yanfa'u iku manfaatihu ing qalbul mukmin apa dzalika mongko ikilah al malu wal banun terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadaqah wa kalimah yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadaqah. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek duit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Sedhe kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku duit sing tau disedekahno ning donya yo manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat ku anake gento iku perkara. Iki ayate jelas iki yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing dhuwit ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa bi qalbin salim. Tapi nek wong pas wong pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma'al wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat itu ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Itu pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok hitung dina mayit 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balik ini malah ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan ida matabnu atam yang kota amaluh ila min sarasin sodakotin apa jariyatin aw imin yuntafau bihi awalatin solihin yatullah. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sementing anake ndongakno gak sadar ning hadis iku ana waladin solihin paham solihin iku ora kesampaian kadang ndongane biyanter tapi mboten napa saleh iku kadang keliru rame-ramenan donga sementing saleh sik. Jadi anak sing soleh, sing doano. Jadi orang kok anak sing doano, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih, mungkin Nabi rasa ngendikan soleh, tapi hampir riwayat itu orang kata soleh. Kalau Nabi ngendikan awalatin ya tulang ya radi penak nih maksudnya. Tapi itu mereka awalatin, sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lalu kalau nanti ngitung dinani mayit tapi keluarganya sing anti tahlilan tapi percaya dulu dari MC ini acara doa bersama jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama jadi nanti sekolah tengmil kuro diskusi ya kuro Pak kalau tahlil kan mukhtalaf alaih tapi kalau doa kan mujma' alaih jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa besok uning-uning pokoknya sementing orang gremeng, aku orang gremeng sementing rawa kok malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama jadi aku betul orang penting malaikat ngasih sini nggak istilah opong kok sementing aku sing nulis orang kok kesepakatanku sampai ya sementing sing ngomong ya tapi ayatnya jelas ya sing darani kiamat yauma la yanfa'u malu wala banun
illa. Jadi ono istisna. Jadi kiamat itu dino sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anak yo manfaat, dunyane iki manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A, misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulat. Terus putu tambah bulat. Cicit tambah bulat, tapi cek Islam, nak sholat ya madem mulon, salam ngalor sih, pokoknya cek normal aja ya. Tapi seralim, seneng duit, seneng proposal macam-macam, kelakuan itu bulat. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wa alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh. Misalnya kelas A, terus anak putune rapati soleh, atau soleh dari kelas B, kelas C. Sebenarnya swargane itu dipadakno bae. Mergo bae sebenarnya swarga mesti takok di putuku. Jadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah, ngomongnya itu diangkat neng swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gak ada adat sinis ngoten dadi sing napa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya semacam nasib pangeran ngoten wis dari kafat luwa yuti napa mayasa. Itu kulo percaya, terus logikanya itu gampang, lalu kulo suwun. Sampai sementing soleh sih, soleh orang kudu soleh, papan atas betul. Cari soleh itu ya soleh, terus ngaku kaulane pangeran ya soleh. Soleh itu kelas-kelasan. Ono sing soleh papan atas, ono soleh kelas B, kelas C. Kayak asal mukmin itu soleh. Meskipun nanti nyun sewu, nanti zina, nanti maling, nanti korupsi, asal mukmin itu soleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora ngakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Jadi itu butuh auditor bank sing ngitung. Pokoknya faman sakulat mawazinu. Jadi korupsi ini ya akeh nyumbang masjid. Ya akeh. Lha delok wong wedok jelalate nang prapatan ya sore nekani istighosah delok kiai ya sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat ono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jelimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya faman sakulat mawazinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika tafsir sawi itu asal wong mukmin ku ana saleh. Kemaknane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah wa jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nanti nyolong. Nanti zina jawab Nabi wa inzana wa insaraka. Senan jantung punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ini itu dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nah, orang ini pokoknya syaratnya sitok, dongon anin rokok jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasul nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing ditauhid tetep beda wae kowe. Wis diangkat. Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat dhewe. Mergo pangeran ora tersinggung. Dadi mulane ndonga nek kowe nakal wis swarga jejer apa wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya iku dadi asbab nuzul napa
Alif lam ra terus saterusé ini terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi napa wong muslim. Akhire Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kad labadi adkhuluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian, tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap ning rokok. Nanti jogeman pun rokok bareng wong saleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, muga-muga jejer apa. Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku akabu. Itu ususé muncrat muter kata dulu ka khimari roha muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususé modal-modal terus ditontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena pun rokok sing alim, nah tinggalnya pengiran tersinggung. Tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo sing tak titipi. Jadi mana provokasi penting. Wah, ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mengenai Niku Dewi yang orang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman. Dan ketika ini Mauliduhu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyar. Yaqusu sya'ruhu wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Terus ini terus sulusi yadkhuluna al-jannah bi ghairi hisab wa sulusi ya'tuna bi dzunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka soal pangeran maknane monggo salah kam fadil jibal koyo gunung-gunung. Nah, sak gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhuluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini ya. Ayo sing saleh-saleh khawarit ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong saleh kuwi ideal. Bayane ngeten ya. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kalau tantang gimana ketemu pangeran sampai ada ini kosmaris tasamun apa firabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi gak sholat semua, tapi masih muslim. Terus generasi ketiga yora sholat yora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga yang tahunya dia tetap muslim? Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim senajan itu rasolat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, bersolat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saya ini dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane. Sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham. Artinya sampai jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat, tetap ada gunanya. Madarate itu ya, mesti ono gunane maksudnya. Oh, masalahnya kok seneng LR.
Mulanya ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in sarqa, meskipun pernah zina pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ono ceritanya. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Udah akhirnya Khawarij gendengnya Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang kan lucu. Wong zina iku seun zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku teke matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat ngitungnya itu urusannya mau cukup wah. Nah Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede, wis ora Islam, wis keluar dari nopo. Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham ya sih. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede, tetap dianggap nopo mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darahnya agar wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Ya ngeri. Lewung dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoni. Ana wong kafir, pegaweane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafadzno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nak wong nglafadzno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Khawarij mengenai ala-ala umat Kanjeng Nabi dan apa? Khawarij. Jadi Nabi zaman sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sebenarnya ala-ala umatku itu wong apa? Khawarij. Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sayyidina Ali yang khusyuk. Wong nak salat luwih khusyuk timbang kowe, puasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darai. Roh Muawiyah kecewa, halal darahnya. Orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Ini membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, kalian sebut Sayyidina Ali. Cuma yang sukses Sayyidina. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Kemudian saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, itu roh nak lanang itu kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem itu cahayu rapan cekak, yo roh nak ngene lanang itu kumpul. Pokoke roh haram, pokoke Islam itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ra oleh ku zina. Berarti nak delok wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena butiru, kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih guys. Waktu ini maghrib bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus spek di negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis, tapi barokah tetap Islam. Ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Malah nek jadi delok paham sih kalau maksudnya. Tetap ono gunane, sekedar Islam itu ono. Paham ya? Malah ketika tafsir Sawi itu zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Mutakin kelas paling minimal muttaqi nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik.
yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang mutakin, tapi kelasnya mutakina asyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada mutakin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada mutakin papan paling atas, ya takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Iku kelas apa ora roh, itu kelas-kelas no dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ra delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak wae, orang mutakin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kono bojone sampai dia anak dhewe koyo ngene iku. Kok ora takwa piye ngono-ngonone tetep lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai kok jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya mbok ya ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nak khawarij mboten. Alasane wong khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iki iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran ngendikan nyepuro ya nyepuro. Soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba. Jami'ah 20.000 langsung tobat, astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'ah. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu? Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau aja darani wong zina nyolong ora iso disebut pengiran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nah, soal kok nen rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawat ning akhirat selawase lawas kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae sama masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yauma la yanfa'u malu wala banun iku illa man atallaha napa biqalbin salim. Di kalau warai carane mikir matematika terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder terus nopo cincin itu. Sekali cincin ini beda jenis itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam, meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausai era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dikanjani wonten an Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi ndak sahabat yang kedua ya kesana nakal-nakal. Ya ana sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mek-mek kok mboten kula zina. Lah niku terus tobaté sebut iki. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek wasiat meneng ae mboten lapor kanjeng Nabi. Sing tahu zina kan mais ya lapor Nabi, gitu nggih. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing bodoh, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir,
Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ada yang sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Kabul Akbar, summa farraqahum summa jamaah. Gua balen lagi. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok. Tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lah itu sing disebut summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sementing. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Mane iki kuno nak darane sementing mati nggo iman. Ora ono iki kuno kenyaman sementing mati nggo iman lan nggo amal soleh dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit tangene sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan musuh kesalahan munidan perkarane kecangkeman kakean apa syarat kakean apa di kalau suwon sing seneng kula dosa besar harus Anda hindari, tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk nama dosa. Innahu la ya'asu min rahmatillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa kafir. Dadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhab Khawarij kan paradok kan kacau. Wa baleni male, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Ansyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu hudura, orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqat qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Bersayane wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon Nanggi waktu kalau Allah buka pintu tobat nganti wong mati, paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Ini kalau baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhewe wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek umat ku wong napa? Nah kula duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi. Jadi guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat kan khusyuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bangku jeneng. Mula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu ya manus. Khawarij itu jari Imam Nawawi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika atau bawa negara wong kafir. Kok
persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafirnya nak perang dengan umat Islam, darani kita wong Islam, be perang dengan Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bersolat ke perang besok wong kafir. Lumayan di. Lah ya wong kafir nak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kowe perang besok ambek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir ke perang besok ambek kafir. Lumayan di. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang kafir itu kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang dengan Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Ya artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir itu ya. Ada kata wong kafir itu hidayah. Ya ono lumayan nih. Warid berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang di Warid sing dinali satu-satunya sahabat sing menangi perang di yang berkor. Tengah ruan itu ini ngeri perang sama Sidina Ali. Waktu Siffin ruan ngeri. Jadi kita ini pengetahuan dengan mana Islam itu sing biasa, sholat, sing butuh kopiah sing ora usah sing biasa, sing umum mah. Tapi ojo blas kadang-kadang, tapi ojo terus kaya fardu ain biasa. Kita ada di bang ambek angop wis ora usah sholat. Ngeri Nabi ku gampang, ono sahabat ape ngopi nopo badhe makan ono, kok kesusu jamaah aja dong mangan sik. Jadi idza di al asya wa hadiratil isya faqad dimil asya. Nak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya kayak mangan. Misalnya ape salat zuhur ape kopi ya kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk wis ngopi sik, ngono komat semua pondok salat terus gampang. Terus angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil almizan paham nggih ngebaki langit lamun napa bumi wis. Ati bang gremeng. Maksa kok beli apa harus gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Sebulet lah napa? Bulet. Dadi eling-eling gitu terus ora ana tiyang sing kena dintut ning donya kados ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam tapi sampeyan itu pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Maka logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki cek menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikut. Saiki sing ngaji kula kata terus bapake rung salat. Kata, tapi barokah cek iman kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katu kanca mondok, terus akhire dadi saleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij mbah bapak ame rung pati salat, buyutem. Tapi barokah buyutem ra salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampungem tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya judarane ora salat lah ora apa ya goblok kok ternyimol ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Pak. Nyimpulno ora usah dugale ngeten lho sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak aja mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi kok aja muni darani dalan rusak ora ono gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal iku jek dalan padha, asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora ono gunane, ora dalan-dalanan. Wong kuwane tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kowe kecewa be bojomu, ora bojo-bojo nak entek kowe. Sare kowe mangkel wis sepeda motor mah, terus sepeda-sepedaan malah mlaku. Saya lelas toto busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kowe kudu ro, mane innama yakhshawa min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan iku ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa kuwarit ngawur. Kuwarit itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Nabi kepingine umat iku udah masuk swarga. Wong kuwarit ngukumi umat Nabi udah mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuwarit posisi no Nabi iso nyafaati.
pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong kok. Nah dari Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu orang roh, wong soleh kok nanti overdosis, kok nanti kau menunggu biara, jadi pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang, sing peristiwa Nahrawan. Kau kecewa be Ali, kau kecewa be Muawiyah, dia kecewa be Amr bin. Ingat ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Tidaklah sengkasil Sidina Ali. Pas Umi Awiyah itu awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi dan Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Ora kena era mati syahid. Mau niki namung cerita mau. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak dijak merangi padha Islame semangat, nak dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan, ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Nah, kalau nanti debat, misalnya santri ya mun kiai lah, dia niku khusyuk kok. Udah khusyuk. Nanti tanggal ngene iki. Terus kalau tanggal jawab jujur. Lah bodoh niku ya oleh, nah bodoh ni pangeran ora oleh langsung. Aku serah raine serai khawarit, serai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulanya perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rondo ae cara aku ya rondo bener biasa. Wong wedi mlayu ya biasa itu. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalah ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak terima. Ini tenang, Gus kan dinas Quran kalau mereka melayani perintah Nabi, tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pengira. Wah, cara kula ora iso tak sepuro. Lah iku masalahe kowe sing dadi pengira. Sesuk gak terima nganggep kula niku ya. Lho sak guyon-guyon kowe ngalim di bangku itu. Suwe nak ketemu pengira nek sowan Bandung, nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenang wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Mung kelirune wong kafir luwih fatal iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, mung kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Ya lu salah ke wong kafir. Lah iya kok nyalano kafir ra iso, kok nyalano sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing mlayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian seneng ada cerita sing mlayu mau. Nak kula ora pati cocok kula. Mau tetep salah wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki di sepuro innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaitan bi ba'dima kasabu walaqad afawwa napa wis pangeran jelas niku kok salah-salah sahabat itu luwih salah wong kowe kudu sadar tetep salah wong belah soal sahabat itu diparingi salah iku mergo tau di dosa di masalah. Pengiran itu unik, jadi dosa-dosa yang Islam yang masa lalu kadang diadab pas pertempuran rapati kendeng. Jadi salah di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu guling-gilingan, nak perang wani itu ora krono mesti menang, tapi krono golek mati saja. Ngomong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati saja. Jadi banyak kudu tahu kalah.
Nggih, kudu napa? Balik kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan mah. Paham ya mulane ra usah arep-arep selesai wis sifat Allah melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah mungkin terus enggak mendesak kan. Terus ana contoh liya. Ya paling kalau aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma akhna angkum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata birahmati. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nah, sampean karek itu ngomong muga ampun neraka jejer dia kafir. Nak rangnya kowe kon ngenyek. Pokoke ora malah jagongan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane tuh malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah, insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kalau ini tabaruk ceritanya Nabi Ibrahim. Nanti kalau ada kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nanti jadi kekasih pangeran Khalilur Rahman. Itu nanti itu mengatakan ya Allah, innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardh. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dia ini prihatin ini, dia ini jenengan pengiran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini ora ana nabi kecuali dibedin bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulai kulo niku niki kulo tahadus pun. Ilmu kulo ngantos barokahnya. Tentu kulo niku tiap ngaji kok paham Quran. Kulo nangis. Gusti kulo kepengin umat Nabi ki paham Quran kados kulo. Lan kulo tak ogah. Kulo teng putih-putih ngaji tak ogah. Kulo boten kepikiran dihormati napa boten wong seneng napa boten. Kulo kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini kulo mau berbagi. Ingat, jadi semua orang-orang soleh itu pasti ininya kenikmatan ini dirasakan bersama. Dan orang-orang sinau suwis macam-macam poso, tetap alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Anda itu malah paringi goblok. Orang ngene iku mentale para nabi para ulama, nak duwe kaapian kepen dirasakno napa. Mani Ibnu Abbas suweneng ana udan, padahal ini ra di sawah. Ini jarak satu sawah. Gerak satu sawah udan nak seneng perkara. Enak wonten kekeringan panjang itu. Dia sing di sawah semangat istisqa. Allah turun mau ora di sawah kok istisqa. Kudu ajrike-ajrike kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae kok di sawah jolo apa udan. Nang nganti bakal es wis aku bakal es aku udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye Pak? Lumayan kusuk-kusuk panas Pak. Orang ngajak apa? Wis wong egois to. Sing seneng panas ya akeh. Lah terus piye sih sana jadwale pengiran ae ora usah intervensi ya, bener ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku. Oh, dipek menangi dhewe. Paham gitu terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nek mesti mati. Atas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Arep duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Dadi kowe sekali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah niku gadah niku lho jenenge rantai. Niku mboten rantai ki jancak kerja mboten rantai tenan niku. Niku sering kula coba sitok-sitok, kula coba kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai kula coba. Ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung,
Ya, misalnya kampung Beduan. Kan bisa dihitung kan. Orang Beduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir, kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok satu, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir coba dulu Gusti. Senengane kafir nopo kafir dhewe kok dipikir. Ruwet. Pasti mata rantainya akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa seneng ana mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dhewe ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten, bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal isin. Akhire kula hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya ora hafal. Putuku luwih ra isin nganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim enggak tenang dia. Nah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'al. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam bapakku ya Islam? Kenapa Islam? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud? Itu bahaya orang Islam diputus nih bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Ada ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Antar-antar yang ngalim itu happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi senang guyon, senang banget Nabi guyon. Masyhur sing ini ceritane Nuaiman itu sahabat paling senang guyon. Nah, ono kafilah, ono barang atau Nabi dijak dahar barang. Nyongkore Nabi hadiah. Seharusnya itu Nabi penbayar. Nabi jinan ikut dahar, jinan yang bayar. Man nyongkokku hadiah. Boten, aku melarat hadiah yang suga. Nabi mau biudah. Lalu itu Nabi nanti guyu setahun. Ini riwayatnya Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai isong guyu setahun. Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Di kamar Abu Bakar di pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantunya Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar, gak oleh Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar, aku ramelok dulu. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak, perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, mau saya apa suntok. Oh iya tak tuku nih, tapi budakku pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka, wes ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal kan parani ngomongin cancang digeret. Sekarang guys, mangkal bergede Abu Bakar teko. Ndi Rukin? Dengar tas digoleki jebule ana untuk akal iki untuk apa? Tadi hasil penjualan dia. Tangono dol empul padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalane iki. Iku anggar Rasulullah eling cerita itu terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berkah. Anggar ketemu emang lagi cerita itu guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah no eman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku wae dadi ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben no eman malah digawa ning tengah nopo
masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng Nuaiman tiap hari sing Ad-Dorir, Utsman Ad-Dorir. Dorir wong tahu ben sumpah. Demi pangeran aku ketemu Nuaiman tak tutup. Ben Nuaiman malah digandeng. Ben ketemu Nuaiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat niki lho jenenge Pak. Jadi sebuah dari begitu. Enggak artinya sampai ngerti. Jadi dalam jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat itu guyon biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Jadi wong nuduh kancane kafir, nak ra tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Nah, sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh sapa. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dia iso. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, saiki ra salat, sampeyan salat kan iso. Sing saiki salat sampeyan ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina sampeyan zina, iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing dadi pangeran ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Nah, sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. So, wong masal depan ghaib sing pra sing. Wong ora roh mestine kok geger ngomong. Meneh saiki ya sedang soleh, sing nakal ya sedang nakal, soleh berbalik, sing sedang soleh nakal, sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat jadi khalifah, jadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran dengan orang sembuh swarga, tak undang syukuran. Kalau dia mangkal lagi guyonan, intakhaltun nar fa ana lai, mbak intakhaltul jannah fa ana karim. Dia sok syukuran ya, nak aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana lai, aku orang terhina. Mana kalau teng dunia ini jarang syukuran. Ingat anak kalau sunat, kita namung toko-toko tak kayak berkat. Orang-orang jaga. Suka orang tahu syukuran. Kalau penilu sama Farisi, tak jamin gimana. Wah, kalau nanti suarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana dari bank syukuran itu. Tak udah. Tapi masalahnya sampai tak udah orang orang lagi. Ojo sampai masa udah ngerawno bang. Tapi mau ngerawno ya tak duga kelasnya beda saja. Orang sampai taruhannya suarga kayak nopo. Jadi kalau jemben bagian kani undangan sinten Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek sebab apa? Karena nek dunya boten purun. Jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae staf syukuran desa kada. Kulo nanti gawe nggih tetep syukuran tapi desa kada. Salah sak kula yang tak 7 juta ana saruhe ni orang juta ana sing suka-suka iki. Nek ojo ngel-ngel wong, ojo ribet teman-teman, sing ojo ribet teman-teman. Paham gitu, terus kalau suwon jenengan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kefiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kefiahnya orang itu napa beda. Nah, aku nganggep hitung dino yang terbaik, oke nyalano sahabat itu ora tau hitung dinani bapake. Selama ini adalah Wahabi kan kalau hitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashabu Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau hitung dinani apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah hitung dinani. Nah, gue repot, kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Ono sing model hitung dinan itu ya, ono sing menentang wis macam-macam. Wis variasi. Lah soal tentang itu biasa, ora usah motor dalan jajal ke tuku pitik. Ning pasar ya, sing sepele pitik.
Kok 150 jebule gak bangkok. Kok yo ana sing ngalahno. Ki 150 kok wong untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele yo ana sing nentang. Paham ya? Nah jenenge nentang wis tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marratumarab. Asal dicek manusa nu ketemu apa-apa nentang. Jajal misale Mustafa jenggot kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak jangkal. Piye batu malah dolanan. Wah malah nek mangsaku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham biasa. Pancen wong digawe ku beda. Wong digawe lho wong digawe selerane ya beda. Oke ya kira-kira apa dadi madzhab dadi khas ini identitas itu. Nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak kunut Abu Hanifah Muhammadiyah. Abu Hanifah bukan nanti kunut. Ahmad bin Hanbal bukan nanti kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Terus kunut Imam Syafi'i itu. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang. Nanti Abu Hanifah bukan nanti. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan sholat istisqa sudah benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa, tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa, sing malik serban macam-macam terus sing nopo, gue kan gitu, mendas selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, oke ini ragu selendang, betulnya peci-peci ini sing diwalik ya. Tetapi balik mana segera dulu, mandi tau orang peci tok. Ya dia sepun, ngapunten kalau lali buatan betul serban dia pecingan buatan apa-apa gitu. Dari kacaku kurang kacer, Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune kembali. Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah rasido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Jadi kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Rasido. Nah, kalau termasuk ulama dengan gejala istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup ngabes semut. Tapi kiri wak leles dongo kabeh kan lebih butuh air aku dikira. Tapi kalau lagi nanti sholat istisqa nanti makmum ya ini kalau lagi makmum. Cuma kalau ini terlalu semangat tuh gara-gara nih nyeten. Kalau ini ulama, kalau ini roh kelakuan masyarakat. Nah mandi terus mangga ke kiai itu juga nih ngopus, orang tak seneng ini dulu. Jadi kalau ini akhirnya orang perkara istisqa, muan kalau mesti masyarakat itu. Angger ramandi kiai dungane ramandi. Barang mandi saiki jare musim hujan. Daripada gelo wis ra usah wis. Ben, aku sepro kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir Gus, angger bener jenengan camah tok. Wis dongo gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare Jawa gedene sumber terus ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongin Desember jare gedene apa? Terus. Tani mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula iki. Ana cara ngiling-ngilingan, nggih ngiling-ngilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidato niku nak khotbah ngomong ngene. Ya ini di dungo di hutan. Nak ramandi di biasa mohon kok sampai di suke rak sampean. Biasa tuh orang mandi ini biasa. Akhirnya sing amin ini orang harus semangat dari kau biasa. Akhirnya orang mandi tenang. Wah repot. Jadi sing semangat di ramandi, sing ratenan. Terlalu omong. Ya hubungan dengan pengiran nak kira-kira masalah ini serah usah ini sesuai ya cara kula nggih ngoten niku lah. Nabi sauri-uripe nggih sagesang-gesange istisqa pindah semua tahu pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Ojo tiap musim kering panjang istisqa.
Yo repot. Mungkin terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kok napa menter pakaian terus. Ayo hentikan hujan. Salat meneh. Jebule ra mandi malah udan terus ae repot. Ya biasa mawon cara kula ana sunah Nabi iku pisan video lakoni kuwi ini. Tapi wala ta'at itu dewe Allah pokoke apa wae iku napa wala ta'at aja ngluwahi napa batas. Yesus surat istisqa niku tren. Apa? Ya, biasa mawon ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani niku ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus tentang kitab dunia itu saya tahu cerita Abdul bin Mas'ud senang nyuwipe ngomah. Akhirnya wong kok duha bedino ditutup. Duha itu saluran bisa neta seminggu bisa. Wong Nabi duha arang-arang kok buat tiku bedino. Ya ono sahabat sing ngoten niku yo. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku es kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes, bojone diam-diam yo protes. Jadi bojoku duha terus kok tetep melarang. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Oke, sesuk janggal. Ada duha kok. Wah, ada ya terus duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mana karena ibadah itu sampai di media tertentu. Mana ulama tak kok itu kaya apa? Itu kaya ya sholat. Sholat itu apa? Ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni kono wae ora usah anggap duka itu satu media sing mujarab. Suge, mergo sing terbukti duka kata ra suge akeh. Sesuk dikelak suge ati lho bojomu butuh suge dhuwit kok. Bojomu suge apa? Ati. Ana ulama rata-rata biasa mawon. Terus yes biasa wae. Ya lakoni ku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Ku iling-iling. Wa istifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parekno apa swarga lek takina kedhe pira-pira sing takwa. Fayaruna ha mongko ningali sapa wong sing takwa hal jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Uzirat tegese den ketokno pun neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing niki ghawin maknane ati maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil ghawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti ghawin piye-piye cek mukmin. Soale mukafirin. Ya jelas ya lil ghawin nak memanani lacut wong mukmin mlebu wong suwi mana lil ghawin ayat kafir. Ini nunjukno nak paling berat itu kafir. Yo eling-eling nggih, eling-eling wae fatwaku. Piye-piye wong Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetap nopo Islam. Jadi kayak kudunya dari ngoten pun nang ngandel. Lho soal dekne disiksa ora salat yo kok gampang lah siksa ora salat ono totalane dhewe. Dia orang apa? Totalan itu. Wakilan dan ucapno lagum kedua kufar. Apa aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Lagi kita nak teori kula bener. Ghawin itu makna lugate kan wong sing lacut. Tapi nak wong lacut itu nglebokno wong Islam, iku sampean keliru. Mergo wong ghawin iki diomongi apa didhawuhi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi apa aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Betul mungkin kan karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki kita alim ulama. Supaya wong khawarit malam niku wong lacut secara lughat. Wong wong lacut. Dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut. Kuwi mergo wong ini diomongi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki. Wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha klirune arang-arang niku kok perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar. Apa aina ma kuntum? Aina man di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah. Wirihi tegese liyane Allah minal asnam sange boro-boro berhala. Yakin loh, wong Islam fasik nyembah berhala betul. Buat jika ngarah diwaleh-walehno aina ma kuntum tak buduna apa min dunillah.
Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil adabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sanging sira kabeh awayan tasiruna atau njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bitafihi kelawan nolak adab an anfusihim sangi awak dhewe ne asnam la ora bakal iso fakuti bumo den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumbakno sapa kufar via dalam neraka hum yo kufar hum yo asnam wal wauna lan pira-pira wong kafir wa junudu iblis lan pira-pira pasukane iblis iku dilebokno neraka kabeh atau tegese pira-pira pengikut iblis waman lan wong atau akan nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa sanging jin wal insi lan manusa asmaun kabehane kabeh kalau padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong sing latut-latut kabeh wa hum khalite wong latut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran ma'budin sertane sing disembah tawa demi Allah instine kelakuan khafafatun nasakila sing sangko innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tidang innahu kuna ana sapa kita la fidolalne dene dalam kesesatan mubinin lan jelas bayine iki ketok nek wong gowin mriki mboten tiyang mukmin mergo sampeyan ngomong ifnu sawikum bi rabbil alamin karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Ifnu sawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kumen sira kabeh bi rabbil alamin lan pangerane salam kabeh fil ibadati dalam ibadah. Mulane kula suwun jenengan selemuni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku jengben muni isnusawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lah iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku ki tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Manane men duwe barang kudu tenanan wis biasa. Seneng duwe normal nek menungso, seneng wedok normal, seneng pangkat normal, tapi yang normal aja anggap wah nek ana duwe dunya piye. Dunya piye luwih ngeri nek ana oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi duit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ono dhuwit 3 dina aja urip nek ora ono oksigen 5 menit sudah apa mati misalnya ono oksigen tapi ora ono bumi gak ceblok gak jelas jadi sesuai mikir tapi ora ono bumi ora ono sing gawe mau bumi diatur sesuai terlatih Allahu Akbar dilatih sithik-sithik wis dilatih pokoknya sementing kita ora sampai sampean muni ifnu sawikum birabbil alamin pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti nopo Tuhan ampun sampai kena aku bilang menjadi mulai kita sering mengenal Allahu Akbar Allah nah ketika Nabi Allahu Akbar tamla mizan wa tamla ma binas sama'i wal ardi wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai nopo karena bisa mensirnakan semua unsur syirik ya mensirnakan semua unsur nopo syirik mane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik ya Allahu Akbar aja paksa mbok kesel terus senengane tak maca ping 1000 lah bacane mbek angop mbek kukur-kukur seramu itu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza dzikra wa wajilat qulubuhum dadi pas hadir iku sobat tenan ya pengen iso pas keren pas inna jorot yang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin pun nek dijajahi iki ngene terus subuh maca ngene maca mbek angop kukur-kukur pokoke jumlahe padha cepet jumlahe apa mboten cocok kula ngoten. Itu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatin lan ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ali budak sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh Isa dene dikse pira-pira setan. Ya ngeten iki. Awaluna tegese piro-piro pemula kita alladzina rupane ngake iktadena kang anut kita bimukan awalina famalana min syafi'in lan iki klirune Wahabi ya tiyang Wahabi nganggep ora ana syafaat daline famalana min syafi'in wala sadiqin padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat
Mergo ini mati napa? Amalan nama Quran ikut kita mensyafiina sing ngomong sing syafaat. Tapi nak yang mukmin, tapi nak yang Wahabi sing alim ya yakin mboten syafaat. Ki yang Wahabi sing alim-alim gitu nyarai hadis. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi duka nak pecahan-pecahan itu tapi nak sing Wahabi kulo sering maos kitab yang Wahabi nak sing alim ya yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini gue sing melip-melip itu ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu apa? Sithik. Nah sing sinare akeh. Karena kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, mbok raimu murup, tanganmu murup. Jadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut itu mriki. Dadi cepat sak napa sikut tenan iki. Misale wudu sirah nggih, ngaten ana wudu sirah. Masfur rosinu. Dadi napa jempolan teng napa kuping terus ngaten lho nggih. Napa iki penunjuk teng menunjuk terus ngaten ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngaten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nama madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup terus didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah pun ndak, ndas kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham nggih. Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup, tapi ora dianggap ideal mau cukup tok. Tapi ketika ada Nabi, efeknya nanti aku mengenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umat tuh ya tak titeni angger raine murup, tangane murup ya iku umat. Mulane ketika ada Nabi inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a yutilahu ghuratahu falyaf'al. Mulane ketika ulama kena wudu misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh, misalnya masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali. Nah, itu berlebihan. Lah nek misale bantah, lah nek surup Gus tambah sempurna. Lah itu berlebihan kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disafaati nanti. Jadi kok Nabi ini disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi ta sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar gurine napa bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan cukup cara madzhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, Bang. Ya, enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama rasa mbok takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong derek. Wah iku nak dibaso kabeh. Kan tambah jos, ora rambute akeh. Yo ora ana agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane terus cara fikih. Rambut sing sah dibaso itu sing masih dalam hadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula ini kan badhe gudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nak rambut terlalu gondrong terus tok sikut, terus rambutnya basuh sing ujung ibu. Iku rasa perkara ini sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah basuh sirahmu, itu jenis sirah tapi ujung rambut. Jadi cara orang jenggung itu jenis jenggung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Panggil jadi sanak wudu sing sempurna, jadi gak ngelok Kanjeng Nabi loh, jadi gampang dikenali. Mereka sekali rati kenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kalau nanti ngitung, jadi orang-orang masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino.
Jadi separuh dirino kan 6 jam, seperempatnya 2 jam, 3 jam ya, sekitar 3 jam itu selesai hisab. Fi qadri rukin nisfin nahar. Ya gampang kok, buatan cepet sebutin. Bandingannya ngeten lagi Fat, orang cepet. Yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ono rai peteng, ono rai padang. Wangger rai peteng delalah itu trennya melayu ngiri. Angger rai ini padang delalah trennya melayu. Terus faduri babenahum bisuril lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas seruat itu nih. Bisur itu pembatas. Terus pas ana pembatas itu iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning iki ora ro iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane aja kelip-kelip, maksud tak warai. Mulane aja kelip-kelip rawan kegaruk sing kiri. Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bi siharum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku perkara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam ki sami simarum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane simarum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ono kaitane mbek maknane simahum fi wujuhim natan. Maknane simahum mau lho yauma tarol mukminina wal mukminati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman. Jadi kok ngarep bersinar, kok mburi bersinar. Mulane ketika Nabi Omat al-Nifaqi nuron wa an-yamini nuron wa an-shimali nuron sampai terakhir Nabi ngendikan was'ali nuron. Ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir sawak murub kabeh. Nu Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murub sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone ngurine kuping. Wah, ya berat tuh kegaruk iku. Wah, itu kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Itu cepet, itu cukup waktu 3 jam cukup. Perkara ini podo-podo dikenali lewat duwe nur utawa rajin. Lah kok sing kecepet ning pager wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Disebut yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila ji'u wara'akum faltabisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sing sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Itu bahaya. Tapi mungkin sepuro pangeran tapi itu bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan itu bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya, tapi kena hisab. Mirip ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Dan itu di bengok-bengok, ungzuruna, mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tasbis minurikum ben aku untuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilat si'u wara'akum faltamisu. Terus di wow disekat. Terus cepat malaikat ngisap karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Ya selalu ning donya sing ngel malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Wah iku rada bulet ngel-ngel malaikat terus bulet terus. Lah iki sing disebut, nah ini yang nanti disyafaati.
Tapi ketemu Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat sing nur. Juga kan Nabi kula golek amin kan kesuwen perkarane ya. Ndak ketok nur. Tapi nak sing sinari jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma taral mukminin kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aidi. Wa bi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur yang sudah padang ini nanti masih mohon sama Allah ya Allah atmim lana sempurnakan lagi nur ini. Wah akhirnya kok sungle. Mbok nempuh wajah kalau Nabi perso, kok sungle. Wah sempurna tambah sempurna. Mumpun aman nih Mas. Apa hindari dia kelip-kelip ini apa? Hindari. Kok rawan kegaruh, rawan apa? Ada nak wudu luwai ya terus sirah nih ngeten ya. Minimal gue wudu fardu lah. Nah, misalnya sholat kopiah berarti apa tenang minimal gue wudu apa? Ngeten ngantos tuh apa kofani apa namanya? Sidok dibalik normalnya ngeten sampai 3 kali. Kalau jarang wudu sempurna kecuali pas sholat fardu. Nah sholat fardu kalau wudu sempurna. Rian Rasulullah gitu. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu ya wudu biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu ini wudunya apa spesial. Sampai tahlilul lihat macam-macam. Ya susuk lah pokoknya napa susuk misalnya niki mirfaqan nganti adut nggih nak kabeh ngantos nisfus sak bisa terus pokoke disusui lah diduwai. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sing malaikat wan nabi nang iki jelas ke Imam Suyuti wong kafir sampeyan kalau iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jemben ana syafaat ngene iku untuk syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Jadi tiang-tiang mukmin sing alim sing saleh itu saged nyafaat. Wala sadiqin hamid. Nek teng riwayat oleh wong hafal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nak nakal kula padha mbek wong sitok isih nyafaati awakku. Nak nakal banget padha mbek wong loro isih susuk. Isih susuk pira? 6. Nak nakalku padha mbek wong 3 isih susuk 5. Benar, dan aku serat, seorang nakal ya kena menyafaati, bonus. Wala sodikin dan orang konco hamimen kang kena jinut, sing peduli. Ya humuhu atau yuhimuhu tegese meduli nol yang sodik apa amruna urusan kita. Jadi tiang kafir niku jimben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mo. Falo annalana mbok yo iku gedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali ladunya maring dunya. Panaku namung kono kita menawa mukminin sangking ngomong sing mukmin. Dan iki ibate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Jane sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ipe gedeng, tangga gedeng kabeh. Kuwi mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane ke duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Falo annalana karotan fanakuna minal saiki wong sing lafadz la ilaha illallah dianggap bidah, ya sumbor aro. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mau ape nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen ora kuburan ya ngomong. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Terus paham ya? Saling diutang, ijek kesempatan nyaur, wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat, wong ijek apa? Urip. Tapi masalahnya di kecepatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkarane. Perkarane ya iku. Tapi dia nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning donya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap falo annalana karotan fanakuna napa minal mukminin. Wong kafir berharap supaya bali rakaatan tekse bali ladunya maring dunya fanakuna mengkono kita minal mukminin sing kira-kira mukmin. Aute au guna ing dalem kene pitamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawab dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku tamani. Lau guna ing dalem kene kuwi taman liwat. Nakuna tidak kono ku jawab dadi jawabe taman.
Inna fi dzalika sa'atan mengikuti kono-kono kabeh mazkuri sebarang sing disebut min kisah Ibrahim sang ceritane Ibrahim maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora sapa aksaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh wa inna rabbaka lan sa'atan mengiran sira la wa dene te rabbuka wal asis rahim kudat sing menangan ar-rahim tur akeh Allah swalamin katepat kaum